Zaman era digitalisasi kuwi ya gampang, sembarang sarwa digital. Sarwa nganggo komputer, maine aplikasi sing digarap data kanggone kanca-kanca sing garap data. Mestine kuwi ya duwe rasa kadang apa ya? Kesel kadang ning bokong ning boyok. Lah, perlu aku kira-kira pokoknya gen aja kesel, boyok gen aja lara, terus pikirannya gen fresh. Kadang nek pas ana job ngono kae kena tak gawe hiburan. Nah, iya gitu. Uga ngene iki termasuk hiburan. Dadi hiburan ben aja sepaneng. Wis embuh lah apalah. Intine pikirane gen encer, gen fresh. Dadi ya jenenge wong garap data. Lek disengko kuwi akeh klerune, to. Tapi kleru kuwi ya mergo urung bener ae. Ya kleru kuwi kan kena didandani. Kuwi kanggone sing ya piye ya sing wis udah paham kaitane karo data mang.